Pus dumugi wayane mangsa kala demawaing kodrat. Nalika semono ana titahing Gusti ingkang asipat jalu tanampi wanita ingkang sumedya netepi jejering agesang ngancik alaming madya. Sinten to tiyang kekalih menika nenggih Diayu Gina Fitria kaliyan pun Bagus Muhammad Naufal Widiatmaka. Sanso caket tindakipun temanten sarimbit sami apagut tinggal tempo ing pandulu catur netra ingkang linambaran budi lugur sakala wonten daya pangaribawa. Kumlawe astane penganten putri balang gantal mring penganten kakung kang nastan gundang kasih. Datan sronto penganten kakung balang gantal mring temanten putri kang nastan gundang tutur. Menawa wujud werdinipun gantal kang kinarya bebalanganipun temanten sarimbit. Anengge gantal kang dumadi saking oron suruh ingkang tinemurose ingkang tinangsulan lawi wenang ingkang mengku werdi tinangsulan ing akrami. Suruge mengku paralambang sumurupa nganti weruh nganti araosing arasa jati nggih sejatining arasa. Kawis tinggal temanten putri Diayu Gina Fitria kanjengku wonten ngarsanipun temanten kakung pun Bagus Muhammad Naufal Widiatmaka. Temanten kakung laju alungkarcane lo arso amiddak Antigo sampun tinapak ing padha pecah sanalika tanpa beda pecahing nalar kadiwasanipun temanten sarimbit. Anggenipun badhe madhet pribadi wonten madyaning bebrayan agung. Diri temanten putri Diayu Gina Fitria Gio gupuh-gupuh hamiji samparanipun temanten kakung mawito ingkang wonten salebetipun Bokor Kencana. Salebetipun Bokor Kencana wonten to ingkang sampun cinampur mawi sekar setaman. Inggih mangka werdi bilih temanten putri Hangicali sedaya Sukerto ingkang sinandang dene temanten kakung. Ugi mengku pratandha bilih temanten putri emake tansah bekti dumateng ingkang garwa nanggih sang temanten kakung pun Bagus Muhammad Naufal Widiatmaka. Purna hamiji samaranipun temanten kakung tumuli temanten putri yo kalanting kajumenengaken dini temanten kakung ingkang kaparas nebat junjung derajat. Bilih derajatipun temanten putri dipun angkat dening temanten kakung. Temanten sarimbit pagut wadana nunggal sasana. Gyoco kacakut tanggap tanggon ibu juru adat arso meratisaken laksitaning tata cara sinduran. Dene temanten sarimbit sampun kepareng jumeneng jejir jinejiran caket cenaketan cunduk ayun